terkelong pisan ben. Asik. Ayo lah, urung munggah Pak. Rong. Lah ya pian. Ayo. Ora munggah-munggah Pak. Ayo munggah dong. Ora latihan. Ora tau latihan ya Pak. Gak jane. Ayo. Kok iso pas ya Pak? Pinter aku kok. Ala dendel kaya wong sing kae. Sing ndi? Lah iya. Mana ta Pak? Ya. Oh iya. Ya wis. Aku tidak dibayari Pak. Ya wis ya matur. Wis apa urung iki? Urung. Urung. Bung. Ah wis saya. Iya, tentunya dua-dua dari artis-artis kondang kita ya. Tentunya menghibur kita di sore hari ini masih dari satu hari kebahagiaan kedua mempelai tentunya, dan juga kembali untuk tamu undangan ingkang sampun rawuh kula sembagaken ngraosaken